Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur itu ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana ya mulai Dzulqa'dah gitu, Dzulqa'dah itu Hijjah Muharram terus satu kecil. Mulane kalau mulai wingi Dzulqa'dah aku panik ngamal napa mawon sekolah lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus baris gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno rampun wong goblok wae. Lah aku sing tak anut, mane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kok wong goblok. Nah, Nabi Musa itu atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Atuhlikuna to ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha'u minna. Jadi melane jogeman ya tiyang niku sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih gremenge wae dadi rahmat. Rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Pangeran yudane ya mau 5, ada yang riwayat tahlil itu bid'ah. Nggak masalah, ada gampang. Yang mati itu jasad roh. Karena roh ini dargo. Terus saya sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lha ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit. Ngakeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampeyan nek mati fakashafna anka khita'aka, tutup bodhomu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sampeyan pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu enggak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara disebut alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok suci maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh mek pangeran. Kuwangen kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid dimbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kekno masjid aja anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta sekali-kali kangen masjid tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora oleh dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing ra penting-penting. Mau ono reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ra bener. Nah, makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok
Fakashafna angka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Mulane kula niku kadang yo kecewa mbek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dekne muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata roka'at kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak dadi kiai gede. Pengajian wae sing nyangoni wae sing nyucup wae nanti urusan singit maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusumben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting dadi bangsa men dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, tak latih. Soal kula mulang jan wajib, wong alim wajib mulang. Ya cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kepengen dunia terbalik tapi. Dadi wong sok ben iku pinter. Oleh muni ngene, kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka, berarti wong kafir saiki cek goblok. Sok ben yo pinter. Sampeyan kowe lah yo pinter banget sampeyan. Jajal saiki sampeyan pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengene tok sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat Lombok? Nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku yo ape disafaat. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Ya aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Namun manusia iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah itu apian. Kemergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno, butuh koneksi penjabat ya dibarno, nyampe pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuatnya, tapi pengeran yang membarno. Tapi kesomben ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwani neraka sak pitu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku wiling-wilingan Kang, mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyukur. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan panjenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Lah wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Kang Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene.
Wong kafir weruh nak duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti duit iku penting. Copet nganti copet yo mergo ngerti duit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh duit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lha terus kowe kiai kok mau ngomong, duit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono. Ora iso. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe aja bangga be ilmu sing wong fasik wae roh kaya kowe. Kok kowe ngomong ilmu penting, lha wong fasik ora yo roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Yo mok lakoni ngono wae kowe. Tapi ora roh. Mergo nek roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misale kowe muni ngomong duit penting. Saiki tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, mbok tafsir Jalalain gudik pisan. Terus ngomong, duitku penting. Keliru sing darah duit penting. Sing bantah omong ngambil sapa ngomong ora kabeh nak duitmu. Penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah nggo hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umatem ra salam templek marah lara kowe. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kula namung elingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng niki malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati ku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, dene metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiyaine pe ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal ra apa-apa. Nak ra dianggap wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fih. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa. Sing wedi mati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kaya kowe rasa ilmu-ilmunan. Mbah jare, wae mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati, anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener ngomong ulama itu, bajingan begudal mati. Saya ge mayat niki, wonge menang kabeh. Saya ge menang kabeh. Ayo muni saya. Bareng dong ngomong saya apa nih? Jare kiai ini, yo saya. Baru kayak mati serazino, ramaling, rang rampok. Nah dene urip, gak saya mergo iso maling, songram. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lagi mulane wong alim-alim nek ana mati fase kelas saya iki. Nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Itu ngajarkan kita itu ilmu itu simple ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kula, anggap aja sampean ngaji kula itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kula ge tawaduk. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Besok sampean mbek aku lho sowan kula. Lho kula wong alim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan.
Kowe ya sopan, alim lah bebo ngaji ya sopan. Sanggep wae ngono, pokoke anggap apik napa? Cocok to. Pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno, Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Di masyhur itu ada hadis, inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane ya mulai Dzulqa'dah gitu, Dzulhijjah Muharram terus satu mulane kula mulai wingi Dzulqa'dah aku panik ngamal napa mawon kula lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Wis wae macam-macam lah. Karena ada ayami dari di ngendikan Allah minha arbaatun apa? Hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke kuda, kulo pelanane kulo. Tapi Nabi Musa dicotos. Cangkemmu pangeran duwe jaran. Apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iki. Wiridan ngene ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang nanti saya siap. Tidak wiridan ambek Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lah. Yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap yafalu napa mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh. Menauzubillah napa min dzalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye sering maca wa min ayatihi ben dikenalno ayat-ayate Allah yo mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah kowe turu ya ayate Allah yo turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sampean hebat tenan saiki turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rodok kiai, ndek anak ayu. Mbok piye ceritane ditawak-tawakno mbok piye walhasil dirabi mek sama saya. Ini rodok anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai.
Bari Zamasari wis ngumpuli, wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Iya. Ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Wapo den, dadi dene ahli sunnah gara-gara ra iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan seks ya ono. Semenjak iku Zamasari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rondo Mu'tazilah. Ya rontok ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Lane bolak-balik wong tobat mergo wong ayu, Kang. Wong elek obatno wong angel. Cek mandine. Lah udah pasare dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus. Rapate ayu udah ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting nak ngajak apik lho ya, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati niku anggap mawon selain bu iman kowe timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi mulane kula nak maca min ayat ini syukur banget. Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadlih yo ayatku. Ane ngendikane Imam Ghazali, faqul ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak. Ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya, mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Mun ngertos Gusti kula, mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat yo muni ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Soale falamma tabayyana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate dunya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mithlahun yatanazzalu amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi ku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malih dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya bolak balik. Kumo Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-haqqu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak waca ayat iku yo nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula yo tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut bareng. Kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Tenan kula salat piyambak kan ndak mikir bareng no. Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mok sak ayat niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking usule Kanjeng
Mas kowe serang arah ngakoni giebet guys. Kewebet menteng khatam wis. Doa hasilnya itu. Kabrak kae no. Paham ya, dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning donya, aja sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latarawunal jahim, pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mun kula terusno nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa as-sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit ya tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Bono sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin taronaha ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel delok. Sumaida ta amangkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Biayan fuha gambare anton niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye itu namanya apa? Trompet. Nak trompet kalau trompet kemerdekaan nah orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru kan. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf nih. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara. Sayhayu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini apa? Hancur. Iku teorinya jare beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacane kan saged apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau, ya nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau. Ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan? Kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara. Makanya pakai nopo, pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gak ada BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono dadi. Misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulanya terus piye kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Udah wae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif. Paling efektif sakit merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu dekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing. Mulane itu sirine kena apa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala. Biaya yang fuka kemarin nonton niap sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krono terjadi ini tangi songko minal kuburi sanging kubur. Lil ba'si krono tangi minal kuburi sanging kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh fakhrujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur bidak watin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi wis setengah saking ayate Allah taala wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mbon roh saiki wis pokoke kula
Wong ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji ku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soban ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan ku kenangan cek ning donya napa? Isih ning napa? Donya. Dadi sampean ati siksa pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran ki rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mante sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane, utahe mulkan sami, apane kerajaane iki sami. Ketika Nabi Mi'raj ngenerusaken wau as-shalat napa? Imaduddin. Jadi semua aturan di Quran yang terkait sosial ataupun ubudiyah kan Jibril yang turun ke bumi. Beberapa aturan sosial maupun ubudiyah kan Jibril yang turun teng bumi. Tapi nyatane Nabi dispesialkan Allah itu karena mau menerima sholat. Napa? Karena mau menerima sholat. Dan semua pertunjukan kekuasaan Allah ini diwujudno pas Isra Mi'raj. Dan itu demi sholat. Sampai redaksi ngeten. Khofat takulla maqamin. Niki mengke niku mboten niat kenyak Gus Afif kalian Pak mboten tapi mengke usul bareng kula mengke napa burda dewas malih kula maknani riyen. Khofatta ngendekno sira. Maksudnya niki tentang Nabi. Ngendekno sira kulla maqamin ing saben-saben kelas derajate Nabi bil idhofati kelan kabandingno. Justru ketika Mi'raj itu Nabi memperlihatkan kelas sosialnya karena semua Nabi itu pada akhirnya dilangkai makomnya. Nabi Musa misalnya ning langit telu, Nabi Sopo ning langit enam, Nabi Sopo ning langit pitu. Kabeh kelangkan Kanjeng. Jenenge khofat takulla maqamin bil idhofati. Terus nudita dan panggil panjenengan birofi iklan dunggahno. Ngene ku ngliwati ngantos dugi Sidratil Muntaha. Niki makna kula pertama, kula maknani ping kalih. Engko kowe ketiga kalau maknani 1, 2, ngopeng kali buat tafsir. Maknani 1, 2, ke maknani ketiga. Ya, kalau maknani 1, 2, ke maknani ketiga. Khofatang rendahno siro. Kulla maqamin ing kabeh kelas maqame Nabi bil idhofati kelan kanisbatno. Mesti kanisbatno iku dhisik Nabi sing didakok langit 1 wis keren, langit 2 dan nyun sewu secara lahir Nabi Muhammad itu nyun sewu lho. Ya tahu ora keren, maksudnya kan ning bumi wae awur rumate awur Bilal awur Abi Hurairah. Menawa nabi-nabi, oh duraku. Bareng ana peristiwa Mi'raj baru tahu. Mulane bener Nabi Musa cara kula nak bab iki Nabi paling bener Nabi Musa. Bareng Nabi Musa kan kilas ning langit ke-6. Wis top lah. Nabi Adam langit 1 lho, Nabi Musa ning langit 6 teng banyak riwayat. Bareng dilangkai Nabi nangis. Takoki pengen apa sak nangis? Kula mboten nate ngira wonten tiyang saged nglangkai makom kula. Terus pangeran yo nek jabe yo ora le sae iku kekasihku. Kowe iku mok sing tau tak omongi ngono ae. Mesti duriku. Lho masalah ini menyangkut citra. Nabi Musa koyo wong politik. Ini menyangkut citra. Kula niku gadah bangsa jenenge Banu Israil. Ya dzununa, mereka mengira dan meyakini tidak ada seorang pun di atas kula. Ngeten ya gambar kula. Seneng ya Nabi Musa demo ya no. Oh ini citra Gusti ini nama apa? Selama ini muhibin kulo yakin kulo yang terbaik kok jebule kelangkaan nih. Nah, terus pangeran gak jawab, masyhur protes ya raja. Sing lucu malaikat Jibril takoki apa? Lha niku pangeran piye? Ndek nabi kok amen ngomel. Redaksine ngomel, khidah iku omongan pedes. Oh, piye pangeran piye? Wong nabi kok amen ngomel protes. Padahal itu kan kebijakan langit, kebijakannya Allah kan. Jawab malaikat Jibril lucu. Ya roh khiddatah wis ero pancen penggaweane pangeran banget maklumine. Mulane tenange mi wis ero nak kabeh zaman akhir adol iku ya wis ero. Agama zaman akhir didol iku ya wis ero. Tenang. Bedane apa? Ngedol agama ya dosa, ngomel-ngomelne pangeran ya dosa. Tapi nek pangeran pirsa wis biyen. Lho kok langsung guyu to. Ya sokae engko
iku jare Pak iku wis do sadar nak ngrusak lagu. Pokoke meneng dinikmati, nak kowe paham maknane ya angen-angen, nak ora paham wis guyu-guyu dhewe pokoke penting rungokno. Khofatta ngendekno panjenengan ya Rasulullah kulam. Makanya kula kepingin niku kula jek eling dawuhe Mbah Mun. Kowe nak ngelem pangeran atau ngelem nabi kaya ngeleme para wali. Biyen bapak kula iki cerita nate didhawuhi Badullah, kowe nak ngelem pangeran, ngelem nabi aja nganggo pikiranem dhewe, nganggo pikirane para wali. Ya, dengan membaca gini kan kita muji nabi dengan bacaannya para wali iku Shahibul Burda. Sak gedene Said Muhammad mawon figura-figura sing dipasang nagama-nagamane napa? Burda. Khofata ngendekno panjenengan kula maqamin bil idhofati. Nudita den panggil panjenengan birrofi kelawan kehormatan. Rafa iku maknane dhuwur. Niku lho makna pertama Mas. Mislal mufradil alami koyok gendera sing tunggal. Alam iku gendera, mufrad iku tunggal. Tapi beberapa syurahul burda, nggih beberapa iku nama-namane rada jebet koyok munada mufrad alam sing selalu rafa. Tapi wong awam kan ora koyok munada mufrad alam maksudnya selalu rafa ya zaitu ya pokoknya selalu rafa. Paham ya? Tapi nak kula maknani pokoknya nabi itu lakon tunggal apa? Saking tunggale sak Jibril mawon badhe derek masuk ndak bisa. Cara kula. Lah cara ketiga kuwe ya dadi pilihan ketiga iku kuwe maksudnya iku kalau di pilihan pertama, kedua ke karek pilihan ketiga. Nah, anakku pengen keempat ya apa-apa. Nah, bukti nak kula pribadi seneng makna sing sing kula pilih piyambak. Nabi itu aktor tunggal, mufrad itu satu orang, alam itu gendera. Anda ini menjadi gendera tunggal. Sing saged nembus Sidratul Muntaha namun tapi beberapa surahul burda dari mufrad alam jenengan koyok munada mufrad alam. Maksudnya selalu rafa. Sembola kowe ora usah melok ranah khilaf ora makom menapa. Kaima tafuza ini kan badhe rejeb mengke nggo rejeban buku pidato ya oleh modal ya lumayan ya tak sangoni tapi iki bagi ya sithik-sithik ya sithik-sithik wae nek akeh ra ikhlas malah sereten ya kadang-kadang nek akeh mari ra ikhlas malah sereten ya ada sithik ikhlas gitu penting tapi sing pantes aja ikhlas terus gak pantes Gus Afif kadang-kadang gak ikhlas soal kemarin men ngrasani berarti ya. Kaima tafuza supaya bejo panjenengan, merkoleh panjenengan biwaslin kelan sambung ning Allah. Biwasli ayi mustadirin kelawan nyambung barang semestinya tertutup. Anil uyun sing pura-pura mripat, wasirin lan rahasia sing ayam muktatamin kang banget tersimpan. Maksudnya Sidratul Muntaha itu ranah yang sangat-sangat tertutup. Dan itu hanya engkau ya Rasulullah bisa ngakses delok Sidratul Muntaha. Ora oleh dadi Allah saking hiroe wilayah sing sangat privat sore delok iku kekasih paling disenengi iku jenenge Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora oleh kowe bareng delok iku camah-camah apa dong kowe. Wilayah sing gak wilayah iki nek delok ora camah-camah iku terus gak terhormat. Wilayah terhormat iku sing delok mripat-mripat sing tau digo delok dangdutan, digo delok wong ayu-ayu sing blodor kan mripat-mripat gak sah ngene iki cara go delok Sidratil Rusoi. Lah rusoi. Angel temen dadi. Wah, kena wong dalan luwih pinter. Dadi pangeran iku duwe gira wilayah sing privat iku mok wong tertentu sing oleh. Lha iku jenenge kaimatahu fi faslin ayya mustatirin anil uyun wasirin. Nah cara Habib Ali ning Sibtu Durar makom sing lam ya tajasar ahadun ndak seorang pun bisa tahu. Dan bakas tok ora oleh mergo mbamane ngerti bakas tok ora oleh. Terus fakhusta kulla fakharin ghairu mustarikin. Temriki harokate uhiri sak apa-apa. Fakhusta mongko merkoleh panjenengan kulla fakharin ing saben-saben kebanggaan sing ghairu mustarikin kang ora disekutoni. Engkau menemukan kebanggaan sing gak tersaingi. Wa justa lan ngliwati panjenengan kulla maqam ing saben-saben maqam ghairu mustahamin khali ora desekan. Maksudnya ora desekan nabi-nabi mara langit itu jek rombongan. Nabi Muhammad ku dhewean dadi ora perlu desekan wong kabeh ra tok kono. Dadi dene dhewean. Nalika Jibril ora melok. Wes banget dhewekane. Iku jenenge wajusta kullama qaumin ghairu mustahad. Swajalalan agung apa mikdaru derajate panjenengan wulita kang den paringi panjenengan min rutabin sing pira-pira derajat. Wa azalan agung apa idrakuma. Apa nemoni perkara ulita kang den paringi panjenengan mini amin.
Jadi manusia tetap manusia. Burda ngelem Kanjeng Nabi koyo ngono kondangi jebule terakhir iku lah anak iku nabiku. Berarti kita umatnya yo. Toh. Berarti pertama ngelem Nabi sudah langit jebule terakhir iku lho nabiku iku sing ngono iku. Jibril ora tau di makom koyo makome nabi kita. Dan kita umatnya. Misalnya kayak ngelem Gus wah alim banget. Lah aku tahu ngaji. Maksudnya nak pidato sergane iku tambah. Oh, teko ngono iku piye yo. Oh, teko elek ngono kuwi. Tapi ngono ku oleh apa? Oleh. Jadi nak di nabi paling top umat ra pantes mlebu neraka. Mulane Kanjeng Nabi ketika didhawuhi pangeran wala sofa yu'ti ka rabbuka engkau puas Muhammad. Puas napa Nabi? Ya Allah, puas napa? Angger umat kula jek mbun neraka kula mboten puas. Pemene sing mubaleng mbun neraka wah malah lu. Terus jare Kanjeng Nabi la ardo wa wahidun ummati finnar. Kalau begitu saya tidak akan puas dan umatku yang ijabah masih ada yang di neraka. Nah, terus jawab pangeran inna sanurdika fi ummatik wala nasuuka. Yes pokoknya yang terkait umatmu tak jamin baik-baik saja. Aku mergo mau ngecewakno kowe. Gak kodang tapi berhubung dijamin ngono terus agama didadol. Uteke elek ya Allah ya Allah. Mentang-mentang kok syafaat terus agama tinggo. Jadi wong ben roh ning dunya ku ana kiai, ra usah orderan, ra usah salam templek ngaji 3 jam asik. Ben wong roh ning dunya ku ana wong ikhlas. Gak selama ini kan malaikat terus kesuwen Mas. Delok sing semangat itu mesti ana order ya, semangat. Suwe-suwe malaikat nyongkon niku nang wis ngono kabeh donya. Iki gue iling-ilingan. Ana sing ora ngono iku ana. Jek ana. Ya dadi ngelem bener wae bener dawuh Mbah Mun. Padha-padha ngelem, beda ngeleme wali mbek. Dadi nek ngelem Kanjeng Nabi bi fahusta kullu fakharin ghairu mustarakin wa jista kullu maqamin ghairu. Terus wajalla miqdaruma wulita min rutabin wa zaidrukuma ulita minha. Terus bariku ngelem iki penting hadun nafsi yo penting busra lana. Bejo banget, bungah banget kita masyarul Islam. Innalana minal inayati ruknan ghairu. Kita ini punya cagak sing ra bakal rusak. Ya kan tadi, ketika sholat itu jadi imaduddin ruknan sing ghairu munhadim. Karena ini normal semua. Seorang hamba sujud ning sing duwe dunya. Sama ngomong ke dadi aku, sange ora. Kalau nak maca hadis Mas, suring nangis. Ora kok perkara kramate ta barokah mboten ora koyo kowe terus masyaallah barokah. Oh, barokah mbuahmu ngaji. Ngaji ra gelem barokah. Kulo nu tak titeni, kulo nu maca Bukhari kan sering ya paham iku bedane mek kowe kan ono wae. Sampai kulo garisnya, Nabi nak ngelem sujud, iku gak tau nganggo dhamir, diulang lafaz dhahir itu diulang. Taqulun nar min ibni Adam illa athara sujud. Wa harrama Allahu 'alan nar an taqula athara sujud itu dibolan-baleni. Tak baleni ya. Nabi itu nak ngelem sesuatu kan masyhur nak cara balaghah. Dhamir itu baik ketika ndak makom taladud. Kalau makom taladud dhamir itu tidak baik, harus diulang lagi apa? Jadi misalnya kayak seneng cawe tok kan gak muni dia disebut jenenge saking lagi seneng. Serasri wae. Nah, karena Nabi ku nak ngelem sujud. Sok bencong wong sing mlebu neraka kabeh kobong illa atharas sujud. Wa harrama wa 'alan nar antakula atharus sujud. Terus jane wa taqulun nar min ibni Adam illa atharus bolan balen. Cung yo neraka lho. Neraka sing jahat lho neraka. Sak jahate ngono paling rawani ngobong asarus sujud. Mergo wa harrama wa lan nar antakula asarus sujud balene. Tuh nak ngelem sujud iku koyo. Lha kowe ngelem dhuwit. Ambek milih calon sing mbok pilih ku nganti koyo ngono ngelem sujud ra iso. Wong nak ra wali ngono. Tak jamin ra wali utek-utek. Wali ku wong nak ngelem pangeran niku sundul langit, ngelem sujud yo sundul. Kulo nu cara pantes, Mas. Ngarang kitab tentang fadhilus sujud. Mari terus nak karangan terus didol terus dhuwit ku tak apa. Apa meneh kena maklar kene terus didol ya. Kadang-kadang nak ra dikaro kandhane. Nak ra dikarang iki wedi ilmu ku entek dikarang terus ngene-ngene iki terus.
Lah saking tope sujud iki ngandani muni. Kula niku kan kula lho niku nganggo dhuwitku dhewe ora usah mbok diskon ra. Ku cara umroh tiap minggu iku kuat. Iku kuat banget ora terima kuat. Tapi kalau sing tak pikir kan sebenarnya sing ra kelar umroh niku kathah. Dan Ka'bah dibikin Allah itu kanggo lirka'is sujud. Antahira bi'ata li taifina wa akifina wa. Dadi sing bener nih Ka'bah digawe wong sujud sak donya. Ka'bah digawe demi wong sak. Dadi kamane cara pangeran ngeten. Sok mben jong kaula-kaulaku udah sujud. Lha iku butuh kiblat. Terus Ka'bah digawe demi mereka. Namune apa ora? Apa artine sujud karo kaule Ka'bah? Oh, bro yakin betul. Ya iki sekseni ya iki aku sing ngomong. Nah ono sing ngomong liyane iki tak lawan ning akhirat. Ora tak lawan ning donya, Mas, tak lawan ning akhirat. Maksudnya tak lawan ning akhirat swarga tak komplain. Demi sujud. Dadi Ka'bah digawe iku demi. Oh. Ojo diwale. Gak iki, nah iki ngamuk tenan aku maksud. Lho kula nak wonten tiyang-tiyang desa-desa, pokoke wong saleh-saleh sing saleh-saleh desa. Mboten kelar umroh ora kelar haji. Mboten napa-napa nek disebuten kiat. Ka'bah didamel nggih jenengan-jenengan. Ben nak sujud tuh ana kiblate ngene iku Ka'bah. Wis jajal kok tertib antahira baitia kanggo sapa? Li taife niku muni. Karuan sing kuat tawaf kan. Kan ndak semua orang kuat tawaf. Waruka'is sujud. Jadi ini mereka ini tujuan utama digawene Ka'bah. Demi wong rukuk demi ngono aku awas ngono. Maksude wong Islam sing ra kelar ning Mekah, sing ra melok travel mundip iku ya wong apik. Iku mono wong sing dienggo alasan pangeran cara gampangane ngomong gawe Ka'bah demi rukais sujud. Ojo diwale. Ojo diwale. Apa artine rukuk nek ora tau moro? Ya Allah. Yakin ra tak dongano maghfir lahu. Ya salah. Tobat urutane ku tobat. Nominal kan. Maksudnya nak ape masane umroh ya biasa ae. Umroh iku sae. Kaya sedekah nang fakir miskin yo sae, ngaji yo sae. Dingin tapi ra payu nang ngono. Ya dadi kula ngartekno as-shalat imaduddin itu kan jelas nyuwun sewu Nabi itu nyebutnya masdar. Masdar itu bukan sahib, bukan aktor. Paham? Masdar itu bukan Nabi bukan ngendikan al-musolli tapi as-shalat. Imaduddin juga masdar atau ismiyah apapun itu yang dipuji itu shalat. Ketika seorang manusia, ini sebelum bakas Nabi, ketika seorang manusia duwe syariat wong sungkem ning Allah, wong bali ning Allah, bangga be muni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bangga be muni subhana rabbiyal azim. Wis ra mungkin manusa tanpa misi risalah gak mungkin. Gak mungkin seorang raja kok mulham wong kon sujud ning apa ya kon sujud ndekne iku ngono maksudnya. Gak mungkin iku nek gak dalailun nubuwah. Lho kowe ora rasane dadi wong alim meneng to. Kowe ora rasane dadi mulai kalau seneng dibujut Sunan Kudus seneng maksudnya ono wali ilmu jadi uang ku senengnya be ilmu ya gue seneng kekuasaan lah urusanmu PPN sedunia juri sekali lu seramu kejajal pikir gue lah misalnya di Rojo mesti kira babon bawa polas pokoknya Ya Allah. Jadi cara kula master ben master as-shalat imadu. Ketika sholat kamu puji itu min dalailin nubuwah, terus punya efek bagi yang melakukan faman akoma. Jadi karena sholat itu pokok. Gamane ini aku muji soko, ya wis muji soko. Nang ngono omah iku kei soko atau berdiri di atas soko. Tapi soko tetap punya mazhab sendiri sing di luar omah iku. Lha wong muji iso muji musolli kok ora iso muji salat. Pancen ra bakat wali ilmu. Awak ngajine kurang suwe lah gamane. Utawa ilmune ra seneng ndekne lah. Pokoke wis dong ya. Pokoke angel nerangno kowe wangel. Buta mangkel, pon nerangno kowe buta mangkel. Maksudnya mangkel lu nerangno bolak-balik ra paham lho. Ya, tapi kan aku wong waras dikandani pangeran wal kadhiminal ghaib. Mangkel-mangkel ae sawangane guyon. Asline ya mangkel tenan. Tapi kan kena aturan wal kadhiminal ghaib.
Jadi Nabi nak muji sholat. Terus terakhir kalau Mas teng Bukhari ini kulo figura. Kulo tulis berkali-kali. Saya sudah lupa nulis itu entah berapa kali teng buku catatan kulo, teng kitab kulo, teng figura. Ketika Nabi badhe kapundhut itu berani kapundhut hanya satu. Mergo delok sahabate wis sholat. Masyhur ning Bukhari itu mboten trimo hadis abal-abal teng Bukhari. Sampai kata sahabat kita hampir terfitnah karena kita roh Nabi sehat. Suweneng mergo Nabi ku delok fatabas samayat suweneng delok sahabate. Jadi cara Jawa kaya wis aku kabudut lah aku delok sahabatku do salat. Ukurannya juga salat. Urung tahu kono riwayat bareng umat pidato wis. Gak ono riwayatnya sama sekali gak ono. Salat. Maksudnya ora kok iku ya Nabi roh umat pidato. Wong Bojonegoro pidato pako terus ya wis aku kabudut lah wis ono sing pidato. Lam yujad. Seon minar Abadan. ora asot. Dadi Nabi nganti wani kapundhut kuwi mergo wis melihat salat. Iya sudah seneng salat didelok salate. Nabi sunah fatabas sama yadhak. Ora sekedar semua riwayat Bukhari ora sekedar ya fatabas sama yadhak. Yadhak itu guyune banter. Nek mati betul Nabi ra salat itu sewenenge pol. Kayak apa Nabi? Lah saiki salat itu dianggap sepele. Salatnya cepetan uga pidato. Oh, kiai sampon. Gak iki ngamuk tuh hadok orang. Itu kasute. Dong ya maksudnya kula ben ngerti lah sampean betapa Mi'raj itu luar Biasa. dan itu demi salat. Bahkan semua pertunjukan Nabi ku fauqal anbiya. Iku ketika Mi'raj. Artinya ini Mas, nyuwun sewu, umpama Nabi Musa, kok Nabi Muhammad ditetir gak Mi'raj. Nabi Musa ijek ku luhur Mas. Wah, Nabi terbaik. Ora ono sing langkai aku. Papan atas ya. Tadi ya papan atas nganti mandek ngono gara-gara dilangkai iku. Lah Burda iku nyuwun sewu rada provokatif cara kulo Nabi Musa ngamuk dene. Terus tapi ya terus khofat takullah maqamin bil idhafati. Sahliyane wis gak ngangkat. Wah, kalau begitu. Fahustakullah fakhorin ghairu mustarak. Wa justakullah maqamin ghairu mustaham. Wes cara bertah. Cara Nabi Musa pirsa burda. Bocah kok ngono. Lha malaikat Jibril diamuk apa ne trimo? Trimo sing aran apa? Burda. Diamuk tenan mesti. Tapi pas sampai diamuk wis digandeng Kanjeng Nabi lah iku masalah. Pas sampai diamuk ya wis aman apa? Ilam yakun fi ma'adi akhi dan biati fadlan wa illa faqul ya salah. Ya terus niki nasitan pokoke gak oleh niru maring rusak tatanan. Tapi dijiwai, pokoke kula suwun sing kowe roh maknane ya dijiwai. Nek sing ora roh aja mbok khayal kok nang maknane mbok khayal-khayal. Terus kesimpulannya iki kasihate nggo ngene, awas ya. Dosa ya. Minal kabair. Kowe ora paham terus mbok simpul-simpul lo dhewe terus bari wah iki nak dikom banyu dadi ngene. Wah, awas. Nggih kula suwun nggih niki pokoke makome meneng ngono dijiwai pas lafat-lafat sing kula maknani terutama nggih pokoke di antara fadilain Nabi apa khufat takulla maqamin bil idhafati nudita birrafi mislal mufradin. Rafa iku maknane apa? Nabi itu diangkat ning langit dan tanpa saingan. Iku mislal mufrad suatu yang tunggal. Tapi sebagian surahul burda dan surahnya koyok munada mufrad alamane selalu rafa. Wal khalqu utai lafat khalaqal maut wal hayat alasani ing atase pendapat sing kaping pindho iku bimakna takdiri kelan nganggo makna gawe aturan, gawe desain aturan. Artinya ngene, ketika mautun maknane adamun, sesuatu yang adamun kan tidak menjadi makhluk, berarti qaddarul hayat wal maut. Allah gawe urip gawe mati liap luas apa nguji sapa Allah kok ing sira kabeh. Iki contoh paling gampang kula sering didhawuhi Bapak. Niki contoh paling gampang. Kowe nek dadi kiai, mungkin dhisik ya tau diutang kancamu, ya tau sekolah rapati munggah. Ternyata iku barokah. Barokah kayak tidak yang terbaik. Kowe nek dadi kiai diempati. Nek ana cah beling lho kok kaya aku. Mergo rai-rai ujub kaya kowe kok masa lalune apik, kabeh wong mbok goblok-goblokno. Soleh pas-pasan ini ora tau kecoba wong wedok. Wah, khawarit kabeh. Mangger wong mbok kafir, mbok salahno.
Barokah kecoba ngene iki lungsep kabeh. Dadi kabeh sing dikersakno Allah tabaraka wis dinikmati ae. Hafid kok ditakdir ra butuh duwe sing ora hafid, ya ku mau luhur ahluwah. Delalah hafid butuh duwe ora hafid, akhirnya berakhlak. Mubalek ulama warasatul anbiya, jebule dikai duwe wong sing ora warasatul anbiya. Ya akhirnya berakhlak. Lan dewe bapak ucek eling kula dewe bapak Gus Afif seksine. Ha anak wong mlete ku aja mbok ulang hikam to mbok nasihati. Dongakno wae diutang. Engko ora di akhlak dhewe. Wong mau wete ora di masalah, mbok ulang hikam ra manti, mbok ulang ikhya ra manti. Tapi ketemu sing ngutangi. Atau ketemu babon sing disenengi. Lempok. Cek pengalaman. Ora tunduk ya, lempok. Lempok. Iku yo liap lu aku. Terus gue nguji ayukum ahsana. Maksudnya eling terus Mas sampai MC, tapi kok ngono-ngono tok. Lah iku ayukum ahsanu. Berarti nak eling tok terus gak ono reaksi ku ahsanu amala. Tapi nak ono reaksi yo aswau. Ya iku diatur-atur dhewe lah. Sause dicoba di akibat ahsan apa? Aswa. Ya dadi pangeran kabeh kersane. Iki tungokno mau balik nang waman wal ayatul kubra. Nabi kan umatnya akeh, rata-rata diutang. Nak jare kodiyat iki mboten kula sing ngomong jare kodiyat. Nabi ku cara kasarane dikorbanno pangeran. Mergo ngadepi culun-culun ngene iki jare. Artinya wong soleh iku ya ora apa-apa diutang. Kutang ya ora ganggu wong soleh. Nyatane Nabi diutang nganti wafat iku wadiru marhuna. Nabi ape kapundhut iku cara lahir ya lara ya. Sebagian riwayat disebut koyok dibacok pedang ping 70. Padahal adna auliyai, wali paling ndek ning umat Nabi do biasa mati koyok turu. Tapi ngono iku ora gak ngancani wong akeh. Umume wong akeh kan ya sing ngene iki sak mati ku ngrepoti wong akeh. Bener mek mungkar nakir dianjuti mergo mati lara sing ngrepoti wong akeh donya entek terus mati. Iku kan yo repot kabeh. Tinggal apa? Niku nyuwun sewu, Nabi ku badhe kapundhut nyuwun sewu ya lara kabeh. Mergo baturi umate sing kira-kira ya akeh sing lara. Bahkan yang semua riwayat ini tidak sepihak. Aku golekno sumur pitu sing beda-beda. Ahriku aliyya min abarin sat. Dituruti. Wis kok wong Jawa, wong nak panas, nak repot ya dikopoh. Cara wong Jawa dikompres, dikopoh cara bahasa Jawa. Jadi padahal beliau itu sayyidul awalin, kalau minta itu tidak ngalami itu semua. Kalau minta nggak pernah Nabi banget pirsane nak umatnya seperti gue bal-balan bojone. Yo Nabi yo ngalami di embargo Aisyah, di embargo Hafsah. Buareng puane juga gak mbek Maria pisan tok. Iku dadi cari kodiyat. Nabi ku didesain kaya umume umat. Yo diamuk bojo. Ya diutang, tahu diamuk sing ngutangi. Ya tahu Mas. Nabi tahu diamuk sing ngutangi mergo rodok piye. Bareng sahabat-sahabat gak trimo. Innali sahibil haqqi maqalan. Ya ben jenenge wong nake ya ngomel. Gendeng. Tapi kok ora kok hakikate Nabi ngalami ngono, tapi nggambarno rai-rai umate ngene iki. Angel temen nerangno kowe. Angel temen nerangno kowe agak toklok ngene Gus. Jadi kabeh sing dialami Nabi iku mergo nganggo ukuran umum. Nah iku terus diceritakno Ihya wasairu bisairi du'afa iku daruratul anbiya wal auliya wal ulama. Jadi dakwah nganggo ukuran umum iku ukuran kebanyakan dan nabi-nabi dipaksa Allah harus melakukan iku. Umumnya wong seneng wedok, Nabi yang ngendikan wa hubbi ilm dunaku maktibu wanisa. Bedane Nabi selamat nak kowe ya mbah. Tapi nak senenge iku padha, cobane ya padha. Tapi ora usah ditapekno ya pokoke ngono. Pokoke ngono. Kok do ngaku ngene. Gak dhisik ndi ya kecoba dhuwit wong wedok iki jauh dhisik ndi? Dhisik ndi kecoba wong wedok mek dhuwit dhisik ndi? Gak nak kowe wani kecoba kena kiri wani kecoba wedok. Misale ra dhuwit blas wani beda. Rawani dhisik ndi? Gak. Sing ngalami ini. Dhisik ndi? Apa maksudnya ra dhuwit lah tetep sahabat ya. Wah. Bener di.
Bener tidak bener. Duit ku entek serwante. Bener di. Itu donat tak kok donat. Disedi. Duwe. Disedi. Lan ora di duit terus ana rada seneng. Ora di rumah to napa jare. Disedi gimana? Harta cara Rangga Warsita ya, Rangga Warsita ya, harta, tahta. Urutane piye cara Rangga Warsita? Harta, Duit Gus. duit. Pengen maju be. Fokus lah, itu realisasi. Sembom. Wis ra melok-melok. Wong saleh-saleh aja melok-melok. Jadi kabeh ku coba. Nyatane ngene Mas, ada orang yang enggak kecoba wong wedok. Nyatane ujub itu bisa menghancurkan semuanya. Mane Nabi nak ngendikan yo unik. Lagi jagani wong akeh cara qadiyat. Umpama kira dosa, laula annakum niku dawuh Kanjeng Nabi, umpama kira dosa, kowe di penyakit sing luwih ngeri timbang dosa. Napa niku Nabi ujub? Artinya semuanya itu dikono. Hasud yo ngono. Nabi itu nggih maklumi ya tiyang hasud. Ora hasud piye misale iki mondok bareng Toha, pinter kowe, sing ranking yo kowe. Kowe keamanan yo tau nyekel dekne. Terus dekne dadi kiai, kowe dadi maklar ning pasar ngono ae misale. Kan yo wajib hasud kan. Wajib. Lho iya lho misale gurumu Quran ning pondok terus dadi wong biasa ke dipek mantu terus ngegang ning Madiun ngono kan yo. Terus diundang bupatimu nyucup ke diwolak-walik. Ya cara wong sing ngerti kertumu kan yo wajib hasud kan. Lho niku Nabi yo maklumi wong hasud. Jong hasud ya ora apa-apa, tapi aja wujudno, ya gremeng ae. Idza hasadta fala tabghi. Hasud yo hasud, jong tapi aja wujud. Misale ngene, ana cah elek pancen gantuk wong wayu. Padahal ora pati dhuwit, kan iku mesti hasud. Mestine aku mesti kan ngono pikiranmu. Ya tapi terus ora usah mbok lintrik ben pegatan ya ora usah ngono. Hasude gremeng ae ora usah provokasi. Iya, iku Nabi maklum. Jong kena hasud, idza hasadta fala tabghi. Sementing ora mbok wujudno. Lah kok ora hasud piye wong rai ngene kok ngiyai misal kan yo takokno kancane, takokno gurune, takokno sing kasus kabeh kan. Menang fiksir. Utawa ngene. Lah iya kan menang bejo mbek. Dadi Nabi itu koyo apa? Barang-barang salah wis dikelola. Barang salah. Di mana? Idza hasadta fala tabghi. Terus kowe nak diwatak suudon, Jong, aja terusno. Fala tatabba iku zamane kena diwatak suudon, yo aja terus mbok goleki datane. Wong suudon kok golek data, wong suudon iku wis haram kok malah mbok golekno data. Misale Mas yo, Toha kok mlirik MC tenan terus mbok goleki data WA-ne. Ora usah ngono le dul. Suudon ya suudon ae. Tapi fala tu hakik ku cara Jawa aja mbok golekno data, mbok golekno data ya akiyane lah. Rai-rai ngene. Terus mbok cek HP-ne. Yo cete yo macam-macam. Karena enggak ada database. Lho tenan iki kisah nyata ya, iki gak bohongan. Ana kiai rodok hasud. Ambek kiai biasa lah, kiai kan hasud ambek kiai mosok mbek bakul es kan ora. Lho tenan iki kisah nyata. Nggih. Lha iku lapor aku ya. Padahal perjalanan rene 2 jam. Numpak mobil pribadi 2 jam moro narukan. Tok ngene jam 4. Tenan Gus, khotbah iki jelas rasa. Lah kok saged? Mboten maca selawat, wae kurang rukun. Aku yang mendingan kalau mosok lah wonten khotib nggih wis maca selawat. Iku kemungkinane loro. Jenengan pengawas idol, maksudnya tukang nyeleksi calon khotib utawa jenengan pakar hasud. Ora meneh hasud, pakar hasud. Lah kok saged, Gus? Lah mergo aku wong saleh, aku nak Jumatan ora tau ngrungokno khotib. Teko seling pangeran. Selali aku khotib ngomong apa ya ora. Iku aku wis tanya, mergo aku terus istighraq fillah. Dadi wong sak rohku nak ning desaku iku ya nak sing wali istighraq fillah, nak sing ra wali turu aku mending ngono. Dadi ora kober ro salah khotib iku. Dadi nak nganti ro salah tahqiq ngono iku nak jenengan ora tukang seleksi, ya tukang pakar hasud ten. Iku nyata, kula cek lho tenan. Lah terus bar takok wis dekne tahqiq jare ora maca selawat. Ku cara jenengan wajib baleni to ora? Ya aku yo mending ngene nak pancen nyata ya ora wajib. Lah kok saged saksine kowe tok. Saksi wong hasud iku fasik kaya ngono. Aku yo mending ngono.
syahadatul fasik la tuqbal. Ayo bener. Kowe kudu golek kanca perhasutan. Lah anak kancamu akeh fase kabeh la jamun azim ya tak tampa. Lho Gus, jenengan tak takoki tenan kok guyon. Aku mending ngene. Guyon niku ana sanate, Nabi tau guyon. Nak hasud ra tau. Nabi ku jelas wayam zahu wala yaqulu illa kon sanate guyon ku jek ono. Tapi nak hasud gak tahu Nabi ku hasud. Wah langsung pucet kabeh. Batin niku kiai latihan ngadepi kiai tenan. Wong kiai latihan mboyo takok ngono mbek kiai sing padha ra tenanane kan seru apa? Maksudnya seru terus ayo goleki wonge. Oh, kalau kiai padha latihane kan terus dadi berita seru. Oh, ambek kiai tenan. Kiai tenan wis ma'allah wa billah wa fillah kabeh iku pertimbangane Allah fillah billah ora ngefek. Tuh kalau aku diceritani maksud tahu, Indonesia ini gimana wis gini. Indonesia itu yo bagian saka kerajaane Allah. Wis kabeh terserah Allah kok ribet. Langsung ngene. Wong kabeh awak bar pancen mulai dhisik donya wae Allah. Mangsane wae mbam apa men. Nah, cuma Allah nurono aturan, nak milih sing mbok cocoki sing maslahat. Ki milih sapa ya tanggung jawabe ning Allah. Ora nintim sukses cara fikih tanggung jawabe ki milih sapa bener ta orane ning Allah. Sing jelas sing karuan niku Allah iku seneng damai wasulhu khair. Bangsa pahpoh koyo kowe iku Allah rapati seneng. Jute tak delok daftar wali kowe rong mlebu. Cadangan lho urung ngono. Indan ae durung ngono. Saya cara qadiyat balik dan qadiyat. Qadiyat itu Nabi itu didesain oleh Allah. Malah oleh bahasa dikorbanno. Dikorbanno guling-gilingan nak beliau itu al-alamul asghar, alam kecilnya sak donya ya Nabi. Maksudnya alam asghar karena yang diwakili kita di bab ini ya di bab ini. Tentu beliau punya al-alamul akbar ketika dengan status nabinya. Tapi dengan status makili kita itu umumnya wong damuk bojo Nabi ya damuk bojo. Umumnya wong lanang damuk panik bareng damuk Nabi ya Pak. Ora muk pisan iki. Panik yo oleh, panik ora oleh. Misalnya ke WA kok kan wis pisan tok. Oh panik. Jenenge panik yo oleh, oh. Gila. Panik yo. Oleh. Bareng wis panik muni ngono kok dhewean lho Mas kok lali aku. Yo eling nek. Wong lanang oh. Wong lanang. Wis. Kilap nek. Lha jajal ya tak critani nak bab iku. Nabi Ibrahim stop-tope Nabi Abul Anbiya jenenge Khalilur Rahman Ibrahim. Iku Mas duwamuk mbek Sarah iku yo nganti fikih gak mlaku. Tak critani sing cerita. Sarah kan wayu banget. Wayu banget. Orang arah koyo bojomu wayu banget. Singkat cerita Sarah iku keramat walhasil terus ana raja sing walhasil Sarah iku dihajar. Ajar iku wae Sarah rawe Nabi Ibrahim. Ajar iku wae nak cara Bukhari mboten hajar tapi ajar bil hamzah kan ono bil hamzah ono bil ha. Wis ora usah mikir ngono ajar mbek hajar itu satu orang. Ngono mbok berarti Nabi Ibrahim bojone telu. Sarah hajar ajar. Ngandani kowe iku ya angel. Angel ngadani mualaf ini angel. Orang mualaf kok iman kok fasik ku angel. Tobatane arane angel, dandanane angel. Wes wah singkat cerita akhirnya Sarah ini maklumi nanti ini ranti anak sing ngongkon nikahi gampangane omong guys nikahi ajar itu Sarah sekira usah bahasa koyo kitab-kitab ning bab iku api wong Jawa saya darani Maria yo garwa Hajar yo mau kita para atahu Ibrahimu min Sariyah piye garwane Nabi kok darani bab iku anut ki Jawa bab iku wis njawani lah suwe garu ngono muni Sarah iku garwa nak ajar wae bucok. Aku lho nate dibantah kiye. Tapi nang kitab-kitab mboten kan. Ngajimu akeh aku ora usah kecangkeman aku. Aku alim pers de akhlakku iso ngaji tok ora di akhlak aku bener. Mungkin kiai-kiai tenan dibantah kiai-kiai latihan. Kiai terdaftar ning langit dianggap. Lho jelas kan ahlul Quran ahlullah wa khassatu. Daftar. Nah terus walhasil itu terus Ilalah ngumpuli Hajar itu dia anak.
Ya Ismail itu. Terus teng Palestina ngene. Alhasil sarang ngamuk jadi wong kampung Nabi Ibrahim fikih nganti ra mlaku tuh. Wah, ya ora lukai Hajar, ya ora lukai Hajar. Iso muni nggih. Padahal lukai kan haram. Nggih. Nabi diamuk ya oleh muni nggih ya oleh wong panik kok. Nah, berarti kan fikih gak mlaku. Ora kok muni, lho kok lukai piye wayah krumu ora. Ya muni nggih. Sama nih. Panik kok. Panik. Sama itu. Wah, mau iku terus muni nggih. Yo ora lukai aja. Lah anak bab iki kowe iso niru kabeh. Wong lanang tetep pinter ngakali. Wis ora nabilah nak bab ngakali. Wong lanang khatam yo. Ora nabi, ora kiai, pokoke nak bab ngakali wong lanang khatam. Wong kula di kanca Mas seneng cah wedok ning HP-ne ditulis setan. Kadang ditulisi Parjo padahal wedok apa? Nggih. Lho ditulis Parjo, Parno padahal wedok. Wah, sok ngene-ngene ke hafal. Pokoke wong Bakal sadar. Kok sing aku kakean sing aku. Kakean. Nabi Ibrahim Mas bareng kon. Iki sing cerita ithaf lho mboten kula, Sarah Ikhya. Wah, aku wis kadung muni yo nglukai ya. Dosa. Tapi semuni yo. Dongan. Padahal pikirane Sarah nglukai pipine ta irunge kan dadi elek. Pikirane Sarah. Ya elek lah wong ayu kaya foto mbok gunting sithik. Pipine mbok berat tenan wis tetep elek lah ya. Nggih. Utawa irunge ngono mbok dongan piye nglukai tapi tetep ayu. Tapi wis nglukai terus dadi anting-anting. Terus dicoblos kuping. Betul. Jadi malah dadi ayune. Sarah wis ra iso bantah. Sarah wis ra iso bantah nyatane dilukai kan. Coblos. Tapi mulane pokoke wong lanang ora nabi ra kiai bangsa ngakali. Dadi nglukaine masuk tapi tetep ayo. Lah ya WA-ne tetep darane pacaran gak gelem. Dakwah jare to. Jare dakwah ning ukti Mas dene. Wah. Dakwah bakal sadar. Pengalaman. Jadi jenenge bakal sandal. Allah. Muga-muga bojone gak krungu ngaji. Jadi intinya Gus, nak wong lanang itu soleh ya soleh, nak panik ya kalah, tapi akalnya tetep betul. Muncul lah kan. Wes akhirnya dilukai, itu terus jadi anting, jadi api. Akhirnya Hajar ya orang ngamuk Nabi Ibrahim, nyatane jadi ayune. Sarah wes ra berhak ngamuk, nyatane wes dilukai. Turuti. Iku pintere wong lanang. Nah, jadi nak darani mau WA mi dakwah. Ning sapa ha ukti. Orang kita digireng. Aduh. Ya, tapi kabeh ijek liya bluakum ayukum. Malah ayo coba. Bareng ora. Lho. Ora kok sadar. Sabar. Ya Allah. Dadi kabeh Mas. Lah unik iki jare qadiyat. Rungokno malih iki sik ngaji waman huwal ayatul kubra lil mu'tabirin. Semua nabi itu dikorbankan untuk percontohan ilmu. Mulane kadang nganti ra pantes jajal kowe dadi kiai wisen. Iki contoh. Wis sami trimo kiai Madiun isen. Wis ngimami wis ning mihrab Mas. Terlali gak mandi junub. Lho iki lah isen. Oh isen nama. Lho jaim Mas, nama. Lho wis saking Mansur Gus isen. Ada orang ngaku. Yo, isen enggak? Ya Allah. Isen Timoro doe kok lali. Lha ora rasane rodo. Gak isen gak cara kowe? Isen. Wis nang masjid, wis nang mihrab. Lha iku nabi tenang, nyuwun sewu nabi tenang mau ngendikan makanakum. Kowe ning Nabi Kodur mandi junub terus balik. Aku mau junub lali, cung saiki aku adus. Artinya ngene, Nabi ku nggo nyontoni apapun malu Anda, hak itu di atas segala. Hak di atas segala.
Lho tapi sing dikorban Allah ya nabi ning ngalami. Ora kok mau Bilal kon ngalami kok nabi sing umumno iku ora yo. Ya nabi masih ngalami iku. Piye lagi iku? Gak kira-kira umatnya umpamane sing imam-imam masjid jamek sing bayaran iki. Ayo, milih ngaku ta milih ngaku aja. Milih ngaku kan. Ndek kok. Enggak urusan mbek pengiran gampang kok istighfar. Terutama imam-imam bayaran lho. Milih dini lagi. Milih terus yo. Oh, milih terus sampean. Wes aku misalnya pidato pas junub terusno ta ora? Gak. Terusno, terus isen lho Mas. Ya Allah. Saya hadirin dulu tak. Tak wani ngene terus. Ngapunten hadirin kula ndek. Aduh. Oke, sampel. Jadi kalau nak maca qadhiyah tuh tak anggap analisisnya apik. Dadi kabeh nabi ku dikorbanno pangeran demi utuhe ilmu. Nganti kudu nglakoni barang sing ora pantes. Terakhir sing paling masyhur dan iku dadi dalailun nubuwah. Nabi kon nikahi Zainab padahal mantan mantu anak angkat. Cara Jawa kan gak pantes mau anak angkat. Dan Nabi nyun sewu ya ora wani, Nabi ya gak ada basyariah. Cara wong Jawa dana omongane wong. Malah mbek pangeran kowe nabi, nek jenenge nabi ku alladzina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan. Wis dadi nabi sing tenanan mat wedi ya mbek aku tok. Aja wedi mbek menungso. Piye gitu. Dikorbanno. Mulane wis nabi jeneng pilihane pangeran tenan gak ngono lara kabeh pokoke. Ditakdir diutang jek mbek wong Yahudi lho. Diutang wong ra salat isin, diutang wong Yahudi. Gue nunjukno namu amal Yahudi ku sah. Wes lor mulai Nabi ngendikan asyadul bala al anbiya semal amsal fal amsal. Bala gak ono cobane ha anane nikmat tok. Akeh. Wapet lho dicoba seneng MC wapet. Mari ngene lho. Dekne wis muni Sohibul Fadilah lho. Dadi kan wah berarti gelem jute ngelem aku. Ngomong ngene iku wis hafalan ha ora dijiwa. MC muni Sohibul Fadilah iku hafalan diwarai ora tok ati. Bisa ditambahi. Ngotos GR. Wah. Ora usah ngono. MC ku tok ati apa diwarai? Diwarai hafalan yo. Ora roh apa-apa asline. Nah MC-ne tau ngaji ditambah-tambah dhewe ha iku asli iku. Tapi kadang bahasa basi ibu. Bahasa ada. Orang ada. Lima ngaji. Ya pokoke ngaji ki eling-eling. Kabeh iku coba liyabluwakum ayyukum ahsan. Nyatane umpama kowe zaman mondok ditakdir ra utang ra butuh kanca. Mungkin ki dadi kiai hukum luhur. Rai-rai kok bener Bapak. Rai-rai ngono iku gak iso dikandani hikam. Dongakno diutang. Utawa ya mau rai-rai sok salehne watut babon wis akhlake karimah dhewe. Diutang bareng. Lemes apa? Lempok. Sing ngalami kok cek akeh. Mandi di utang ambek wong wedok nglempokno ning nglempokno dia. Wong wedok. Utang. Oh, lek loro contone. Parah di. Coba utang ambek wedok nglempok goleng di. Goleng di. Orang tahu itu bau utang. Orang tahu itu bau utang. Diutang. Orang desa buat. Pengiran makhluk ngene ya. Iki ya coba liyabluwakum apa? Sampai mau wis pokoke bar burdan mantep. Pokoke lama da'awa da'ina li taatihi ya bi akramir rusli wa kunna akramal. Jadi apa lo sitok wae? Kunna akramal umam. Ya kunna akramal umam. Soale ketemu mungkar nakir, "Kir sapa? Aku iku sapa?" Kunna akramal umam.
akromal umam jam mlebu neraka. Ora pantes lho. Akromal umam jadi dihanjuti, ora pantes. Iya, dibukti ini ora digandeng ketuamu. Ya nyoro. Liab luwa supaya muji sapa Allah kum liyaktabirakum fil hayat ayyukum ahsanu manane ata'ul wa ta'at lillah maring Allah. Mulane dawuh Sufyan Ats-Tsauri nang ndiyen ngaten. Akeh wong soleh dicoba dosa sitok, tapi dadekne mlebu swarga. Akeh wong soleh ngapik duwe kaapian sitok dadi mlebu neraka. Iku wong soleh tau dicoba sitok fakana dzalika dzambu nasba'aini ya fakana dzalika dzambu nasba'i akhire lam yazal khaifan lam yazal kadza wa kadza. Dia tahu dosa terus eling terus ambek wong yo sopan muga eling tahu dosa hubungane ambek Allah khaifan yo terus sopan. Ana wong ra tau dosa, tapi hubungane ambek wong liya iku luhur, ambek Allah nuntut. Mergo tilka ta'ah nasbah aine hidupne eling terus nak tahajud, nak dalail, nak qobliyah ba'diyah. Akhire hubungane ambek Allah nuntut, ambek manusa nyepelek. Nah. Dadi kabeh kudu dikelola mbek ilmu sing dadi akibat ayyukum ahsanu amala. Lha iku terus ilmu-ilmu berglontorno mbek pangeran nggo ngawal rai-rai ngene iki. Sono kata-kata maksiatun auradat dilan wangkisaron khairun min taatin auradat izan wastikbar. Ada beberapa makalah. Lah alhamdulillah kowe kan wis salah. Kadang ana kiye Gus ngono mari wong maksiat. Rai kaya kowe iku sedurunge pahami ku wis sering maksiat. Maksiatmu sing wis kliwat iku wis cukup nggo. Oh, kuwatir. Nek diwarai iku kok do maksiat lho, cuangkem yo karuan wis produk-produk maksiat. Maksiat sing wis ana iku wis cukup, sak ndure cukup. Iku wis aurasat dilan wang kisara. Niku khairun min taatin aurasat izan wastikbar. Dadi kowe tahu salah sing dadekno kowe tawaduk luwih apik timbang bener tapi dadi kumo. Kayak apa enake dadi umat Nabi. Lah anak kowe bener tenan sampai mati dawuh Sufyan Ats-Tsauri kowe mlebu ayat faulai kayubadilu wa sayyiatihim. Akhire Allah lu salahmu iki dirgani Allah. Mergo iki salah sing mendorong Anda jadi wong sing mutawadhi sing apik. Lha iki jenis salah sing faulai kayubadilu wa sayyiatihim hasanah. Kaya apa umat Nabi? Sing bener pantangane aja ujug, sing salah istighfar wis penak. Sing goblok yo ngaji mbek kulaan sithik-sithik wis penak dadi umat Nabi. Dalah ketemu kiai ikhlas kaya aku ya ora apa-apa, dol sithik-sithik, kena nggo urip wis pokoke. Lah tekan keramat kaya aku ndekne tengok-tengok ning omah terus kiri malah aku disalahno ya. Bisa ngomong akeh. Bisa ngomong. Iya terus fatwane Gus Pak tak praktekno kok. Ternyata kok ora ono rezeki ora teko dhewe. Rezekine jemput. Rezekine manja, jemput tuh. Nah rezekiku sih kiriman terus. Gak sopan anak ngongkon jemput. Wong alim kon jemput. Berarti gak ada akhlak apa? Lah yo rezekine gak ada akhlak. Nah aku sing jemput berarti rezekine gak ada. Wong alim kon. Ayo kumasano amal. Begitu atwa luwih to alillahi maring Allah wa al-aziz. Uta Allah wa al-aziz finti koming nyiksane Allah mimman sanging wong aso kang durakani sapa man ing apa. Al-Ghafur kang nyepurane liman taba ila. Ala dirpani dat khalaqon kang wis apa ladi sapa samawati ing pitu pira-pira langit tibakon kang tumpuk-tumpukan. Ba'duha wis bagiane samawat fawqa ba'din. Mbok tumpukane iku ana penghuni liya. Mbok sekedar desainnya itu 7 lapis dari berbagai jenis. Kira usah debat iku. Ngono kok repot nang. Ngono mbok cek. Iku maksudnya per langit ana penghunine apa nemplek wah bocah ora penggawean. Dosame lho tobat isik. Mbakas tok kono bareng. Kula kecelok wong alim sinau ning tafsir kabir tafsir apa wae roh bakasane ra bakat. Mergo sing penting maksiatem lho larene isik kok. Orang bekas. Itu berarti per langit itu ada penghuninya. Apa sekedar jenisnya beda? Jenisnya 7 dan beda tok, tapi tanpa penghuni. Takkan sanggup bener. Ini masakin tanah apa gue pok. Mata orang ningali sira fi khalqi rahman dalam ciptaan Allah sing rahman lahuna maring samawat. Auli wairina atau maring liyane sami tafawutin saking beda-beda. Tabainin si beda-beda wa ada mitanasbun lan ora sesuai. Farji mongko balene sira al-basara ing peninggalan aidhu. Tegese baleni macane aid tegese sangka aada yo itu li adatan berarti aid la tuid aid baleni suruh ing basari la sama maring langit hal tarono to ningali sira ya sama min futurin saking
pecahan. Suduin tegese pecah wa syukukin lan bolong-bolong utawa bendet cara iki kuno maknane apa? Bendet-bendet. Jadi wong iku kudu niru pangeran. Pangeran Mas nek di produk siap dicek. Mulane kula nate ditanya, "Gus, peradaban apa dari Quran yang menunjukkan modern?" Tak wacana ayat iki. Allah itu kalau mengeluarkan produk itu siap dicek. Delok gaweanku. Hal taromin cek. Kowe nak ngecek aja pisan pindho Sumarsi Basara. Cek bolak-balik. Apa ini? Jadi pangeran betapa nanti produk siap dicek dan siap dicek berulang. Sumarsi mongkono di baleni surah Al-Basara yang peninggal karoten iklan bolak-balik. Karotan ngisi sak tempo, baca karoten sak usai tempo sing ya. Jadi maknanya karoten itu mriki mboten dua kali mboten. Karotan ba'da karoten. Yang kali mongko mesti balik RJ tegese mesti balik ilaka maring sira Al-Basara peninggalan khosian hale ino. Dalan tegese ino li adam idraki kholalin krana ora anane metuki cacat. Wa hale utawi ikilah basar iku khasirun iku keselen mungkotiun tegese terputus putus asa an ru'yati kholalin saking delok cacate langit itu cacate gaweane Allah. Lan nak bab iki kula seneng dawuhe Mbah Mun. Justru wong didesain hasud itu apik. Tapi ora hasude sing apik, wong didesain hasud iku apik. Karena ini nanti menjadi ukuran, apa menjadi ukuran. Jadi bayangane Allah, rungokno. Kowe ora tau ngaji ngene to. Aku dhisik ngaji khatam. Bayangane Allah wong iku hasud. Sehingga ketika dikandani Allah iki lho langit gaweanku. Iki lho iki langit. Terus wong delok ku kepengin roh salahe. Kepengin roh? Terus jare Allah, delok nganti entekno mripatem, entekno le mendelik. Terus kowe ora ngarah roh celane. Lho bareng nyata ora roh celane kok malah khosian. Yo ora ono apa-apa. Berarti kan desain ndekne desain hasud. Sehingga bareng ora roh cacat malah khosian. Loh, kok rantuk? Jadi ana wong nggone pidatone Tuhan terus jebule ra ono sing salah kan getun. Loh, tanteni salah kok ora salah. Lah akhirnya sing hasud Tuhan ra ono mergo keseringan salah, akhirnya sing hasud kakuati. Dong ya? Medit juga sama, Mas. Medit ku elek, tapi Allah gawe medit ku barokah apa? Barokah medit itu digawe. Kowe bayangno tomak iku terus ketok. Tak baleni ya. Medit ku elek, sekaran medit ku elek. Tapi ning bab tomak ya, medit itu ketok penting. Maksudnya ketok penting, kowe duwe dhuwit 10.000, kan wabet mbokekno wong. Kowe bayangno kowe medit, tak baleni kowe medit. Didik 50.000 kan wabet dikekno wong. Lah nek kowe dhewe ngrasa abot ya aja tomak dikeki wong liya ya kaya kowe. Ngetokno dhuwit ku ya abot. Lah iku wong sing ra memahami pangeran. Di pangeran gawe apa wae ngono kuwi. Ya Allah nyalano medit. Wong ana fakir mesin koyo ngono ora mbok kei dhuwit. Tapi kena apa Allah gawe medit itu cara Allah. Ketika tomak diharamno kowe terus paham. Pancen ya abot. Ngono apa? Dong ya. Dadi ning bab man utoma menghentikan tomak. Bayangno medit itu bagus. Wong kowe duwe dhuwit ya abot tenan mbok kene wong. Kok kowe tomak arep-arep dikei. Wah. Kaya apa apike Allah? Ngrasani ya dosa. Wis jelas ngrasani dosa. Tapi itu cara Allah mengadili wong sing tau dosa. Misale nyun sewu wong nakal. Baru kae dadi rasanan, iku nakal terhenti. Nyun sewu misale copet utawa wong nakal lonte. Baru kae kena sanksi sosial. Ini kan lah umpama wong terus gak ngrasani kabeh. Meneng kabeh. Kemaksiatan nak malah aman kabeh. Mergo ora ana lahum fid dunya khizyun. Khizyun yo baru kae wong ngrasani. Nah, mulane kue jogeman bakas Allah iku gawe medit ya ana gunane, gawe ngrasani ya ana. Tapi Allah tetep ngaramno. Ya kepen pangeran ya falu maya sa. Falu maya sa. Dong. Dadi utang wajib disaur. Tapi akeh wong saleh iku diutang penyaur ra iso. Karena itu cara Allah memaksa tawadhu. Dong. Intine ngene. Ya medeni wong soleh-soleh ngene iki nak terus ra diutang mlepuk neh lho. Dong. Dipaksa ra iso-iso nyaur ben tawadhuke jalan. Istiqomah tawadhuke. Tukang pidato ngene iki Mas, ora kecoba MC nyongkone wis Hamidur Royatidin. Tukang pidato ngene mihamami kok ora kecoba babon nyonten Hamidur Royatil Islam. Sing gawa genderane Islam. Ya. Barokah kecoba babon. Tawadhu. Kula niku namung napa le. Namung sak derma. Jajal gak kecoba apa-apa. Wah.
Apa mati nangis Islam mau kemana setelah sana? Bagaimana Islam? Bagaimana Islam ya? Ya jadi wong iku kudu pinter. Jadi dawe Mbah Mun medhit iku haram, tapi kadang basis ilmu iku kok medhit. Contohnya harame tomak, napa? Wong kowe nak di barang abot dikekno wong saiki ya arep-arep dikekno. Nah, Bapak piye ngajari kowe aja geman kepen disatekno wong medhit. Wong awake dhewe ora tau disatekno. Niku masyhur dhewe Bapak. Piye Mas Bapak lagi kowe aja geman arep-arep disatekno wong. Wong medhit awake ora tau disatekno kok. Jadi kena wali-wali ilmu seni ngelola Mbah Mun bareng kowe nak dadi Mbah Mun kowe aja geman ngaramno medhit. Baru kayak wong medhit iku wong gak to mergo bayangno ngetokno iku tapi aja medhit dadi hukum pangeran iku pokoke ya faluma jajal Mas mubaleng-mubaleng ini ora kecoba MC wis mesti nyongkone yadai anau hamilul Islam wa hamilur rayatil Islam wa dai Allah masyaallah wes kumo luhure aja takok takbir terus. Masya Allah. Ditolak al-badru alina wis ragu. Kaya aku bidzalik apa? Aku bidzalik. Itulah ilah. Baru kayak kecoba sih mau sadermu. Akhlaknya muncul loh. Jadi mulane ngaji kudu khatam. Yo ngaji harame utang gak nyaur, yo ngaji harame nazar ilal mar'ah, tapi yo ngaji bab ujub. Ning bab ujub iku malah walian. Laula annakum tudnibun, umpama kira tau salah, Allah gawe penyakit sing luwih gedhe timbang salah. Yaiku ujub. Nah ngajine do ora khatam komen. Kaya aku lho ngaji khatam, dadi ngomong model ilmu piye wae. Kaya wingi lho ngaos Ihya. Pancen kula berak khataman Ihya. Sing ngaji sing dorong khatam. Nah aku muni khataman kan sah, aku khatam tenan lho. Mara iso nangis tenan lho, tak tangisi tenan nganti iso nganti kaset. Nganggo ilmu alat ra iso, nganggo sarah gak iso, nganggo sarana iku. Ahli Quran, ahli wa khasatus, baru langsung tol. Tapi kalau nganggo iku jarang-jarang. Maksudnya ya pancen ya jarang ra iso pancen dadi akhirnya jarang ganggu. Tapi misalnya terpaksa nganggo foji. Wah hasil kan lucu Mas, yang kolib ilegal basoru khosi wong kepengen roh cacat bareng roh kok gedun cara baise dekne ku seneng kan malah seneng wah ya hebat tenan gak ora malah muni iya tak goleki dole ra ono tenan iku pangeran dadi pangeran hebat tenan bahkan produknya siap dicek ambek wong hasud ono maksudnya ning bab iki lho maksudnya ning bab iki kowe ora sepaham mbek aku oleh tapi ketoke gak level lah cara bantah. Soben nak wis apa? Wis sandurku lagi oleh bantah. Dalilan. Kali ini li adami idraki kholalin kono rantok cat wawa hasir. Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Jadi sebenarnya Rabbi lau syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus baris gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno rampun wong goblok wae. Lah aku sing tak anut, mane wong goblok barno ae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kok wong goblok. Nah, Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhlikuna to ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha minna. Dadi mulane jogeman ya tiyang niku sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih gremenge wae dadi rahmat. 4 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Pangeran yudane ya mok 5, ada yang ngrikat tahlil itu bid'ah. Enggak masalah, ada gampang. Yang mati itu jasad, roh
Karena roh ini dago. Terus kayak sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe udah dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna anka khita'aka tutup bodhomu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara disebut alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok suci maca tasbih sithik nak juwagongan sewengi maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh mek pangeran kewangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid dimbali 1 juta lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kek nang masjid saja anggap ae kangen masjid aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta sekali-kali kangen masjid tak biayai ngiling-ngilingan mulane kula nu seneng umroh ora kok ora oleh dhuwit kangen nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ana reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ra bener. Nah, makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Yufakashafna angka khita'aka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa mbek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dene muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, "Apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim?" "Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'tuha indas sahur." Semua riwayat rata-rata rakaat kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakai, sing nyangoni wakai, sing nyucup wakai, nanti urusan singit maya. Itu ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusumben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Kula pengaruh kula kathah cara nulis gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting lah dimaksud mendelingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, tak latih. Soal kula mulang jen wajib wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kok pengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sok ben iku pinter. Oleh muni ngene. Kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter banget sampean. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa 1 kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa 1 kuras. Pas ngelem pangeran mengene tok sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat Lombok? Nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno.
Untung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku yo ape disafaat ku. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Ya aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga itu fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Namun manusia iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi sabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah itu apian. Dia mergawe ya di Barno, golek bojo ya di Barno, butuh koneksi pejabat ya di Barno, nyampe pangeran ya di Barno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi pengiran yang membarno. Tapi kesomben nak ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Oleh muji piye ngarwane neraka sak pitu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tasbih. Mulane kula suwun teng donya iku wiling-wilingan Kang mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyukur. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Lah wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet iku mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lha terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nak muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono. Ora iso. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba nggambe ilmu sing wong fasik wae roh kaya kowe. Kok kowe ngomong ilmu penting, lha wong fasik ora yo roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Yo mok lakoni ngono wae kowe. Tapi bebora roh. Mergo nak roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misale kowe muni ngomong duit penting. Saiki tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain godik pisan. Terus ngomong, duitku penting. Keliru sing darah duit penting. Sing bantah omong ngambil sapa wong ora kabeh nak duitmu. Penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umat merasa salam damai malah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kula namung elingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng niki malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid do nangis, dene metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ne pe ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono.
Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi murid bintu. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal rapopo. Nak ora dianggap kaya ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab itu Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa kafih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa kafih. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kaya kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, wae mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Saya nggih mayit niki wonge meneng kabeh. Saya nggih meneng kabeh. Ayo muni saya. Bareng dong ngomong saya apane jare kiai ini ya saya. Baru kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene jek urip. Gak saya mergo iso maling. Iso ngerampok. Berarti mati dadi saya ta dadi elek. Saya lek mulane wong alim-alim nek mati fase kelas saya nggih. Nggih, niku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli sarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sampean ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kulo ge tawaduk. Bae aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho sampean bae aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah bebo ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Cukup tuh, manjen ngaji manjen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno, Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga. Karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Ya mulai Dzulqa'dah gitu, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram terus satu mulane kalau mulai wingi Dzulqa'dah aku panik ngamal napa mawon sekolah lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Wis wae macam-macam lah. Karena ada ayami dari di ngendikan Allah minha arbaatun apa? Hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke kuda, kulo pelanane kulo. Nabi Musa dicotos. Perkara cangkemmu pangeran duwe jaran. Apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng
ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iki. Wiridan ngene, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan. Nabi Musa dijotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu, ya benar pangeran. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah, Allah ya terserah tetap yafalu apa? Mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh mleb. Menauzubillah napa? Mindalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayatihi ben dikenalno ayat-ayate Allah yo mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah kowe turu ya ayate Allah yo turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sampean hebat tenan saiki turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rodok kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane ditawak-tawakno mbok piye walhasil dirabi mek sama saya. Ini rodok anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai. Bari sama sari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya. Ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora ene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapo den dadi dene ahli sunnah gara-gara ora iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan seks ya ono. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rodok ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rodok Mu'tazilah, ya rodok ahli sunnah. Iku ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ora iso barang. Mulane bolak-balik wong tobat mergo wong ayu Kang. Wong elek nobatno wong angel. Cek mandine. Lah wong pasare dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus. Rapate ayu udah ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting nak ngajak apik lho ya, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati niku anggap mawon selain ku iman, kowe timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati niku syukur banget. Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadlih yo ayatku. Ane ngetika Imam Ghazali faqullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Mun ngertos Gusti kula. Mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat yo muni ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Soale fala mata bayana lahu qala alamu
annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate dunya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mithlahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya molak balik. Ku Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainahunna. Urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-hakum takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kalla la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak waca ayat iku yo nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula yo tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku mun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut bareng. Kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Ten aku salat piyambak kan ndak mikir bareng no. Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibulan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Sangking usule Kanjeng Mas kowe serang arah ngapa nih giebet guys kewebet menteng khatam wis padha ae hasilnya itu kabrak kae no paham ya. Dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning donya aja sampai kenal pas ning akhirat. Pas kenal pas latarawunal jahim, pas kenal pas wayam mlebu napa neraka. Mun kula terus nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa as-sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit ya tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah ai bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Bono sakane ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel delok. Sumaida ta'a mengkonuni alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Biayan fuha gambare anton niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye itu namanya apa? Trompet. Nak trompet kalau trompet kemerdekaan nah orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru kan. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf nih. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara. Sayhayu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup ya kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca,
terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacanya kan sakit apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau. Ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan? Kalau yang tertutup atau apa kan nggak